Acara dino iki mangke golek damen nggo pakan sapi nyanggone Mbak Ayu sing lagi panen pari. Dadi dino iki mangke entukku nerusne kebun rumah ke tak pending dhisik bolo. Soale iki dek iki mbakku ke ngabari ngidul lek jare ke arep panen pari nganu ngerek ngono lho bolo. Gek Pak iki mangke yo ngalor wisan dhisik karo Sam Topik. Gek iki aku arep nusul. Soale ke apa damen iki jare Mbak ki ora digunakne. Lah kuwi rencanake arep tak usung ngidul yo engko ke di saterne mobil bola. Ya iki aku wis meh tekan nggon sawahe. Dadi sawah iki sing cedhak nek aku nyelepne gabah kae lho kae mlebu ngetan. Lagi sekan lokasi lagi bola iki pite Sam Topik nang kene iki akhir ning kene iki pite. Dadi pite iki ora iso tekan sawah. Wah jan iki ya pemandangan iki sahdu tenan bola nggon sawah ini iki daerah ini iki cedhak meh cedhak Tirtomoyo iki. Lagi Sam Topik iki ngusungi gabah ngene Masku. Soale iki ya sadurunge ngusungi damen iki Sam Topik iki ya kon ngewangi ngene Masku barang. Kayak iki mangke jatah Sam Topik sik bolo iki gen tambah semangat le usung gabahe. Selamat pagi bolo, selamat beraktivitas. Hari ini aku neng sawah iki. Arep golek damen nggo pakan sapi, yo nggo stok pakan sok mben. Soale arep larang pakan iki. Iki ning golekku ning sawahe Mbak Ayu. Mbak Ayu ki lagi ngaret pari, ngerek iki mangke aku yo njaluk tulung Sam Topik tak kon ngewangi ngusung damene. Saka nggon sawah kono dusun yang dalan mengko dikolne mulih bolo. Iki aku nusul iki mau. Neng endi kene iki pokoke ning cerak Tirtomoyo tapi rong tekan Tirtomoyo. Jan lokasine masuk kipit wis tak kon iki nomor Sam Topik iki, Mang. Sam Topik iki bolo ngusung apa? Mas Topik. Ngusung gabah bolo iki Sam Topik iki, Mang. Wis rampung? Pun bolo berarti iki karek ngusung damen aku nggo karo nama. Ngereke dereng rampung. Oh, ngereke dereng rampung. Nggih, nggih. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oke. Dutmu cek ra? Selesai. Iki tak gawani. Oke, siap. Engko ngusungi damen yang dalan gek dikole mulih. Mau apa ya, Mas? Pemandangan ini. Indah sekali. Indah sekali tenan. Kayak ya cerak apa iki? Cerak laut. Kalen Mas, tuku laut. Laut. Iki lho bolo tak sepile ya. Iki apa jenenge? Udu laut, masuk laut kayak ini Mas Topik. Kali lho. Kali gede tapi bolo wah jan iki lho. Pemandangan yang sangat indah sekali. Nek nggon aku ya ora ditemui nek pemandangan kayak ngene iki. Wah, jian ses bolo. Kayak Joko Tingkir Sam Topik ngeri. Iki bolo iki. Awas Mas Topik cedak-cedak ngono nek. Iki perengan marai. Nah. Jian masuk. Sip. Oke, seperti itu saja bolo iki. Oke, Sam Topik salam 3 jari dulu. Oh 2 berarti, oh 3. Oke bolo, ngono wae selamat pagi. Nah iki langsung bae iki aku langsung nyanggon sawahe arepan ki. Nek jare Sam Topik mangke ki lengereke ya kurang sithik neh rampung ngono. Lagi bolo ternyata ya karek kurang kuwi sithik kuwi entuk ngereke rampung. Nek damen iki wis akeh dadi aku ki engko ki arep benteli damene kuwi gek engko ki diusung nyanggon sing untuk parkir pit mau lho. Dadi rada lumayan adoh sithik. Iki ngereke ya wis nganggo mesin ngene iki ora ditleser tapi ya jek manual ya diladeni nganggo wong ngono lho bolo. Lagi lanjut bae iki aku arep benteli kuwi damene gen ku nek ora ngantek kesoren ngono gen gek rampung soalnya ya kuwi bola ngusungi kuwi rada lumayan adoh gek dipikuli guran ke. Lagi mumpung ke damene iki ngene Masku ki jek ijo-ijo ngene iki biasane sapine iki seneng. Cuman iki ku ya diawetne bola dipesik biasane. Lah nek bar dipeke biasane ditumpuk nek nggondur kandang lah engko dienggo pakan nek pas musim pakan angel ngono kae. Nek daerah ngene mbakku kene iki isine sawah ngene iki bola iki ya sawah ngene iki panene kaya niki iso bola-bali nek ngun daerah kene soalnya cedak ngun banyu nek ngene iki. Tapi nek ngene mbakku iki gur sawah le nuku taunan ngono lho bolo jarine iki udu ngene dhewe. Ya biasane dhisik-dhisik ki nek panen ngene iki ya sok njaluk damen yang rene iki bolo pun nek pas musim jagung ngono kae sok njaluki tebon ngono ki daerah kowe niki akeh. Gendeng ki mangke entukku bentel iki rada entuk akeh ki mangke aku arep ngusung bolo iki tak usung tak pikul yang ngene iki. Dadi engko ki
usungi dipuiklu nyanggon parkiran mau. Nah iki perjalanan iki lumayan adoh rada kemeng nah nyang pundak ki suwe ramikul aku ki. Dusungi tak tumpuk ngon pinggir dalan kene iki yo gabah herekan mangke sing enek gebang ki dusungi rene bola disunggeni boko siji. Lah kan kene iki mangke si Tama ki yo melu ngewangi iki diusungi mulih ceritane Samtopek ki yo melu ngusungi gabahe. Nah iki nek Samtopek ki ora wani jare nek nggawa lurus nek si Tama ki nggawa rong gebyang iki mangke. Yo iki mangke lengereke jarene wis rampung bola ceritane iki. Dadi iki mangke ya wis awan. Ki aku ki tak pikir-pikir aku arep golek apa ya iki tak aku pengen tak tukokne mie ayam wae iki gen Samtopek tambah semangat aku golek mie ayam ki nyanggon banyak. Lor banyak Tirtomoyo kuwi. Nah kene iki lokasine ki aku wis tekan iki. Mie ayam arep pesen mie ayam bae iki nggo maem awan iki ceritane. Suwikilku ya glowrut ngene iki ora wisuh bola iki mang golek banyu ning kalan ki ora enek ya wis ge rupane kaya wis cong nyanggon warung tuku mie ayam iki mang. Wis bali ceritane iki aku boles oleh mie ayame. Wis tekan lokasi iki mangke tak go nyang gubuk. Sawahe masku ki cedhake ngono ki nek gubuk ngono ya wis iki go nyang gubuk wae dimaem ning kene karo leren awan. Jian pawanase dina iki mangke ngantek rumah saku ngantek kaya alah nyang sirahe rada kemut-kemut kae. Mangke untung nek gubuk iso nggo ngiyup sedelo awan iki mangke nggo maem bareng-bareng iki bolo. Alhamdulillah iki bismillahirrahmanirrahim. Ayo maem bolo maem mie ayam iki menune awan iki mangke yo karo es teh bareng. Aku mangke ora wani ngombe es teh soalnya hawane jan panas iki lho. Sahdu gubuk iki. Ning kene iki yo leren sauntara bolo iki mangke jamji yo lekas meneh Samtopek iki langsung melu ngewangi mie kuli damene bolo soalnya yo wis rampung ling arek mangke wis rampung ling ngusungi gabahe diusungi mulih. Aku ya wis lekas melu neh iki usung-usung iki. Biasane nek pas lagi musim damen angel ngono kae ngono aku kadang ngantek tuku damen bolo gek iki ndelalah ya gur kon nggawa mulih ya meneri iki nggo tandho pakan ning omah sok ben gen nglajur ora bingung nek pas musim angel pakan ngarit ngono ki soalnya nek nggon ngalas tutupan ngono kadang nek ora nek udan ngono ki suket ora enek bolo. Gek iki alhamdulillah ke wis meh rampung ki mangke. Gek iki nek bakul diawet iki mangke tak ndek sisan. Panas-panas aku kok enek ting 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 iki ternyata dawet ayu Banjarnegara bolo iki. Wah jan mantep ketok. Pak bakul dawet ki kok yo ngerti men nek eneng sawah ki hawane panas yo lewat ngen pinggir sawah yo meneri. Alhamdulillah iki mangke aku wis tak pesene kabeh dinggo leren karo ngenteni teran kole. Dadi mangke aku ya wis menghubungi sing dinggo ngusung mulih nyang omahku. Lah kaya ngene iki bolo dawet iki. Wah jan seger enek cendole. Mantep tenan legine aku wis cocok tenan bolo iki. Lah kaya masku mangke terakhir bolo damene ngono aku ki. Kek wong yo leren karo ngenteni mobile teko. Karo ngeyup meneng Sorjati ngombe es dawet ayu Banjarnegara iki mangke sak gelas gede ya mangke gur 5.000 bolo murah tenan iki. Akhirnya sing ditunggu-tunggu teko tenan bolo iki kole wis teko langsung diunggah-unggahne iki mah yo ngewangi cuman ora kesuting lho bolo aku dikira aku ora ngewangi. Lagi wis rampung lanjut karek mulih aku dhisik karo Samtopek bolo iki mangke lagi wis tekan ngomah. Alhamdulillah ke mobile ki yo iso tekan nglatar jeruk tenan iki. Dadi yo penak ki engko didokok enek nggon seh kulon kali nggon jeruk kae nek sesuk yo mungkin ki iki dilari neh dipe ngantek garing engko ditalani neh lagi dikokne nggon dhuwur kandang. Soalnya nek langsung ditumpuk dunggane dhuwur kandang ki biasane tepo anune damen iki dadi dipesek. Lagi wis rampung lanjut karek wedangan neh iki bolo. Bule makake mang wis ning omahke wis siap-siap arep gekne wedang ya wis dadi mang rampung langsung wis siap wedang iki.